sandal pan ngurung. Mati aku, ora mati ya apa, Pak.
barang barang sopo kui bari ngadang barisan soko koro makoto putra soko sepilo bumi tambak yudhoyo setiaki arani keng maguru kongso Ini batangmu kau istiak masuk kolong arso. Gagah. Kutek wong sing bar sosok.
Antarjo arane. Antarjo ora marang. Ora perlu dadak kowe ngamuk punggung kaya kanca kancamu. Mundur. Endi? Ora tung amarta Prabu Puntadewa. Endi? Prabu Baladewa. Jangkep 100 negara. Wis dikandhang Kanjeng Sunan Prabu Dimbaka lan Kanjeng Sunan Prabu Hamsa. Pandi ana Antarjo ora arane bakal mundur sangka. Mot. Mati malih. Agar tubruk menghindar. Kapan? Ya ho ho ho. Ho ha. Hey. Masulit. Hey! Melek, melek. Bos. Lindu bumi gunjing, ku
maludo guntur kedok umukan jolotri amso apa dimoko bener kowe negara Ngamarta ki jebule dudu negara ringkih ora kaya negara-negara kiwa tengen sing wis tak pikut karo kowe. Ratune nggonku ngunjara karo kowe wis ana 97 kali kurang 3 regong kabeh. Ora ning pekinge. Ayo tegese katik dayane pinunjul kabeh. Ning najan to ora ana pekinge ra ana jidore turu. Pancane malih kendun nek ninggal dulu ya. Bakune piye iki bali opo piye? Aja. Aja. Kapornyata Prabu Puntadewa, Prabu Baladewa sing pethuk karo aku mau. Karo Prabu Kresna ratu telu ning kene. Kowe karo aku iso ngrubuhke negara Ngamarta. Padha karo wis entuk ratu telu. Tetane. Oh, maju. Kowe milih sing jatuk-jatuk padha karo aku sapa sing madhep ning ngarepe dhewe. Nek ratu dipikut kanggo jangkeping Sajirodo. Dimboko ngruhanon aku lan Dimboko kuwi ratu sakembaran ingin nyekel panguwasa ana negara Magadha aranku Prabu Hamsa mapan ana negara Ngamarta cocok karo apa sing diaturke dulurku Dimboko ratu Mandura ratu Ngamarta ratu Ndrawatiku sak pingkut bakal dadekke jangkeping syarat dibekakak kanggo sinuwun Prabu Jara Sandha ngenekke sesaji rodra Baladewa aku arep ngopo Baladewa kowe dasa kepri apa yen ngono tiba kebeneran sisan gawe tak tugel guru pacang thank you.
nyatake Prabu Baldawa lho. Baladewa Baldawa. Ora iso obah. Lekas nyandak, lekas ngampleng, amuk Suramrata, Jayamrata mangsa imbanga. Tawar. Sikile main, tangane main. Cangkeme sing trocoh. Widune nyemprot-nyemprot aku kaya wong raup iki ora karo Baladewa. Piye, dimoko Pak, tetep bacut. Sing bago dengan dikunci po. Yen kowe karo aku bali saka kene, ora antuk, ora tu jangkepe 100. Ora urung sithik jangkep dening Sinuwun Prabu Jarasandha, ya kowe karo aku, kowe gelem dipekakak. Ora kere. Nek bacut ke maju. Bantun guru bakal merdaya marang Yai Puntadewa. Guru bakal merdaya marang Yai Prabu Kresna. Guru merdaya marang Baladewa ora bakal bisa kelakon kowe bali samet kowe. Ayo dibawa. Ora minggat. Aja takon dosa. Kowe iki apa tungkaknya? Kok yo. Pan mawi ngawengis kumedhot padon ing lati netra kocak ngondaran dir krotrot kanang waja idep nyomangala takra watanani rombranang pindha kembang ora arien sinabet merang sgedeng micil tahanan ing pelatalah terus melainkan manusia yang bumi gelag-gelag jagat panuk semaning jajalanat keparat dudu keharapi diwi nyotok rasno sinong golom boy hamsolan diboku wiratu sakemana singau kawar mapar no gorong amar tuh bakal mikut marang pono ratu seleh urep wih soyo ratu-ratu yang aku tanding mungsuh wih pesuk ngepe-epe mijil ngolot terorong dia diamurat jebol kubut ngaku dari bekakak ratu satu negara aku ikut bolot di bawah kira iso nyawamu hilang orang minggat dulur-dulurmu serta kondol sampai hamso eleng-eleng malindro negara manggoda utusan sang Prabu Jarasandha dudu ratu sadengah ratu ning watara ratu kang sekti mandraguna digdaya nglana dikala jaying palugon kalamanta siji dipateni yen to dilangkai dening kadange
waloyo temen jati, jati temen waloyo grega. Urip meneh kaya wungku sapa ning ndelok. Mateni Dimboko, kowe kudu tanggung jawab karo aku. Aku ya patenono pisan. Wah, keparat nantang perkara kowe. Nenggolo ya mau tandingin pusok ampuh tedas mati lah tedas ya mati gaman sing ora kena tinulak dene senjata tawa nih tunggale Kulo pandum yuk kumulung mangung sir mring soto kurawa kambakung kesukatite merot kerot katut para raja Parkudara sedeng kakang wapa Kakang Prabu Baladewa kae wong sekti mandraguna wong digdaya ning cara wong perang kurang pinter. Ora rame. Ora nganggo akal ning nganggo akal. Dasare kepiye? Hamsa karo Dimbaka kok ratu sekti coba to, sawangane saka kadohan. Yen to sijine dinenggala sing mati dilangkai kancane urip. Mengko kancane dipateni meneh dening Kakang Prabu Baladewa. Lanjut dilangkai meneh bisa urip. Lah iki ora rampung-rampung ya iki. Lah kowe kok malah meneng wae mapan ana mburi iki. Kowe ngerti Baladewa iki wong piye? Baladewa iki wong kaku, wong angel, soten-sotenane. Mapan ning palagan yen to perang kuwi nek direwangi. Sok kala mungsu malah ora matur suwun, malah nesu. Ning yo rewang ngono. Moh. Baladewa wong gampang nesu wae. Di jarak ini jari kancane nyatru ini bareng direwangi ini urmongso dianggap kancane ini ngino karo kabisane Baladewa lho ora kaya mangkono iki ora perkara tapor nyoto pekiwuh karo ora lho nyayi iki babakan negara Ngamarta lho negara Ngamarta iki kok ora bakal tentrem yen pancen kaya mangkene monggo pakaryane awake dhewe nggone ngene iki sajroning Soyo kuwi syaraté akeh banget. Engko sing kudu mateni ratu kang angkara murka. Iki mau Hamsa karo Dimbaka iki dudu. Sing angkara murka dudu kuwi, kuwi mung sikil karo tangane. Sing angkara. Sing angkara ya ratu negara Giribajra, sing dijuluk Prabu Jarasandha kuwi. Ratu ingkang kapornyata bakal bekakak ratu 100 negara. Rewang ngono ya iki, ora rampung-rampung iki mbok.
adalah kowe sapa? Wakudara wong yen pati. Dulur praktik kok rame kabeh takon to. Eh, tulno dulurku, tulno dulurku. Aturan Baladewa iki urung kalah. Baladewa tanding karo Dimbaka lan Prabu Amsa iki mung urung kalah. Kapala ya kene kowe nengane peperangan sing petung Baladewa. Lah kok malah sing mateni kowe. Ora dipising kowe lan diaturan. Kowe ora ngerti aturane wong perang ya kowe. Kowe iki wong uraan apa satriya? Karo aturane perang ora roh. Lah kok malah Baladewa sing lagi enak-enak perang. Loro musuh kok candak kok dugang. Bareng lak tusul kaya musuh mati kabeh iki. Orang diaturan ini ngino bolo dewa ya kwe, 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 ngino bolo... Ngino ratu manduloh ya kwe, simpe itu ngaku si mateni kwe, duduk arpe dewe. Mudar kabeh ini. Hei, pergi dulu! Aturan musuhe pun kakang kowe dewa musuhku kok pateni kowe ngino bala dewa ya kowe Werkudara sampun kula aturi lenggah coba terbater to ya lenggah sing prayoga eneng apa kok malah geger karo kancane dhewe iki eneng apa Werkudara ora diaturan ngino karo bala dewa monggo bala dewa ki urung kalah kowe ora dhewe bala dewa ki kalah peperangan kuwi iso ning yen wis mati Ning Baladewa urung kalah, Werkudara wani karo ngrebut musuh Baladewa, dudu karepe dhewe. Wi Kandanana. Kandanana. Kowe iki sing ngomong apa ta? Kandanana. Kandanana, kuwi nek Jawa ngono. Eleh, eleh, eleh. Tunggale Yamaha kuwi. Mangaku. Kuwi tunggale Yamaha barang kuwi mau aja yak-yakan to Kandanana. Tak kandani. Kandanana. Aja nganti Baladewa iki perang nek diwangi nek kuna sakala mangsa nesu. Werkudara ora diaturan. Kula ingkang engken. Ngomongi nesu. Yen kula sing ngongkon tegese sing ora diaturan kowe. Yen kula mboten diaturan jeneng napa panjenengan? Ya apa? Heh. Nek Kresna ora diaturan Baladewa arep ngopo? Ora apa. Ya karepku iki aja nganti aku padudon karo oh. Itu karepe dhewe. Aku nyawang peranmu kuwi. Kaya ngono didol 30. Nyawang perangmu iki. Susi tak rasa-rasa mek syukur kaya nyabetke godhong. Orang awakku ora penak, benak ora penak ya kudu penak. Perang yo ora kudu ora tak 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 brel mati musuhe. Ole ole mati musuhe. Kesirek kuwi. Wi Kandanana. Kandanana karo mancane. Prabu Koko. Koko Prabu. Niki mboten perkara Werkudara niku. Ora ngajeni marang Baladewa mboten. Pancen sing engken menika kula. Pakaryane pirang-pirang, mboten lho. Pakaryane iki akeh.
kanggo ngeneke sesaji raja saya menika wektu saya telak ning syaraté siji-siji wae urung ana. Ngaten lho. Nyatanipun menika kala wau paduka merjaya dhateng Hamsa kaliyan Dimbaka kemawon siji dipateni dilangkahi urip. Lajeng siji dipateni meneh, siji ini dilangkahi urip meneh. Lah nganti kapan panjenengan? Kok nganti dengkek niku mengke mboten badhe rampung-rampung. Urung kok lho derek. Kudune wong loro niku dipateni bareng. Mila Werkudara njangkah ditundhase dler mati. Rampung. Monggo pakaryane sik golek ratu ingkang angkara murka. Sing ngupadi Brahmana cacah pitu sing gentur tapane. Ngupadi ratu satus negara sing kudu lila legawa lair tu sing batin kanthi rasa gembira nyekseni dadine sesadi raja saya. Lah nek ngebote ngenteni leh perang Baladewa wis ora rampung-rampung mriko mangke. Yo karo ku kowe budhalo aku tak perang. Lah mboten rampung kelire mek sitok kok. Sing lek pindah teng perang teng iki terus budhal kula kali Werkudara kok ndi kok yo. Ya ning ngisor-ngisor tebak ngono lah ya kena. Oh, masa aku malah gojek. Iki piye? Kok Prabu Baladewa kula aturi tenggo negara. Kula aturi tenggo negara Ngamarta, kula Yayi Werkudara kalian Yayi Janaka badhe ngrabangsa mesah. Ngupadi Ratu Angkara Murka ingkang watara utusan dumateng Hamsa Dimbaka menika kala wau inggih menika Prabu Jarasandha. Niki sing wajib dipateni kanggo nyelametke wong sak negara kok Prabu. Ora nek Kresna kowe wis sak gibeng dhewe iki mung. Dudu karepe dhewe ra desuk nek iso ngono kuwi.
Sen mungon ya ini kini ngeluwaki tembang sing perbuah pitutur kaya ngene iki ning ngati iki ayem sing ngomong sapa sing ngomong sapa ya tembang umume ya ngono kuwi ya bate Toro banjur ke swasana sing kapunggel sore mau tro ya mumpung awake dhewe sak rombongan sowan mapan wewengkon Binangun lugripun mapan ing Sumber Kembar ana dalem agung bapa Hadi Suwi Suwito ing pengangkang gone penjerane ngregengke swasana daping pinanganten kang putra inggih menika Mbak Wahyu kaliyan Mas Yeni. Muga-muga tansah lebeto ing karya bisa dadi keluarga ingkang bagya mulya selawase atut runtut reruntungan nganti tekane kaken-kaken dalah nineni ninen-ninen lho Allahumma amin alhamdulillah wong bungon kok sabang pitarat merake timur kan iki sendirane piantune karo kabudayan iki tresno Kang Garek. Nyatane ora mau mrigi wayangan sok ben tanggal 24 iki pas malam Minggu ya ngeneke bantengan lho. Ya. Wah, mesti rame itu ya kekompakan kok. Tapi lu tak nyuwun suwanipun genduk Ika Becik suwiran rungok ni ular kambang apa ular terakan dulur-dulur Sutresno berdua simpon kepareng isik pungon nganti sakya ini Kang Gareng ini kau wonten kumpul dengan pulau atau keluarga besar soko Mbah Kat Sikarni awet diyo asring wayangan orang dalam ikono ya alhamdulillah ngelakati kadangan dalam ikon sakit suwan riki kebarengan orang dalam agung Pak Hadi Suwito Ika nah uler
kambang. Ular kambang. Becik. Lah ngojo terus di eluk-eluk. Enggak ada. Jineman ini yo leng ya rumah saku bajut ke suara ini nek ikane nggih jineman ke rumah saku tanpa kanggo diolah piye-piye tetep dadine jineman yo to ikal cut ke ora dadi jineman wae dadi bajut ke dadi misioner neno nano neno aturke dening gendhuk Ika kanthi sukses ora ana rubido swiji apa. Iku nembang iki alangane apa? Lah sapa ngerti ning anane nembang terus wahi. Lho. Ning nyatane kan ora. Iki jenenge iso konsentrasi. Reca manam ngeruwan. Yo kelingan anak lanang.
dune ya kok. Oke. Pindah dune. Ora rige ning pindah dune, ora mandarin biasa. Ning pindah dune gamelanyel. Lho, kok dinembang Krisnia. Lanjutke Mbak Sendun. Diesel sing pecahmu wis kok benake. Sampun Mas, sampun kula ganti selang kula Mas. Selang apa? Selang. Gah aku ngarep muni selakangan kowe. Wong ora. Lah pancen iki wae kula tingali selange pun jeblok. Solare ndeledek kon dindi. Niki sementara anggaran min 300. Lah Mas aku setor gonmu. Bontan. Iki Anin. Nggih, wah jan mau delokne kecut sekmu mbok semprot iki lho. Wis male wangi. Tahu kan. Mbok semprot solar kok. Ya apa, mumpung ana Mas Jo Kluthuk. Bang. Heh, tembang diaturke kanca dulur iki.
karo ngenteni kabut mudun loh akhir mulai ngene-ngene tenan kok singgen mulai sanggup ini ya PPO tenan pastu singgel ini mulai-mulai ini pernah masuk angin gue paling kita es layan lho ngisar lho disini mah dasdus-dasdus rumah aku disanggok kaduan ini daerah dulu sinden ngurung itu lho kaya anu rumah mbak sendur ini mau kena panas lemu kena adem mengkercuilik lah lho wah kak Mas cowok ini saya SMA. Boleh SMA ini berarti sampun mana akeh nih ya. Betul. Nin, lagunya SMA. Kau SMA. Lagunya Allah tak pas lagi sambian nih isu ini ki. Allah. Lagu mungkin Allah. Nyampi gedok maling ki. Lah nyapo toko orang ki. Gedok sore-sore padang bulan ayo kanca padha katokan padha dolanan lha dolanan ra katokan yo yo ora apa-apa ta malah demen kok yo iki majimu ning ndi heh majimu nang ndi halo turun oh ngaten karo ngenteni gedhuke dionekke lek gedhuke wis dinget gedhe mateng heeh mesti metu niku heeh ya nin gedhok sing nyare sapa Mbak Sidul oh kula tibake Mas Kludo nggih gedhok asale saka Leto yo biarke telo lho lha iya banyak solarmu lho entek lho Mas aku mikir lho lah kok solar entek kok ora ditukoki cacah ya apa iki semua gak tak wis tak wehi ora tak wehi apa-apa aku dalan ya teh solar tok Mas aku yes kuwi jenenge gendolo iki. Cek, mboten napa-napa kahanan lho ya. Heeh. Yo, solar monggo. Gethok dikum solar. Nah. Ada kemes lho. Yo yo yo. Ayo nerapat dong
rock and roll gedruk. Aku nek kluthuk mbeko. Kok mesakne miki ta sisuwi. Wedi ku nek krowok. Mboten nek krowok mboten wong niku trambenitane sarapane pun ngeten niku. Aku pun isu sarapanku kabel kok. Nah, iki jeneng metal Jawa tenan iki. Metal Jawa. Ngoneke gedruk nyatane dirokne ya iso. Enten dirokne blues nggih iso. Ngono apa? Blues nggih iso. Oh. Ya gedruk iki. Oh, sinom. Oh, sinom. Nggih lho. Kuwi sinom apa blues? Blues. Oh, blues kuwi iso. Nola dola ku utomo. Yeah. Tapi ngerti apa itu kok? Jawi. Oh iya yang ini. Sinawong resmi negi tu. Padahal senopati. Sinam di blues. Tepati amar sudi. Bisa aku tiba-tiba iya toh mantane kok akhirnya bablas beneran merah ya orang apa-apa lagu ini aslinya serupa kok semua itu ini mulai 6 toh enak lagu barat di Jawa ke Yuso keneng coba anu akutmu sak bro ki mau lakotnya apa he song liwet bejo banget rekral sami kene iya termasuk apik lho kowe iki aku bengi iki wayangan petuk awakmu wis ora pati mikir ora pati mikir sing dipikir solar ora dendek solar piye karo masaku sing dipikir ki sesuk ning panjen kidul ku lho piye ngono lho la iya soalnya aku ki engko sore ning gone rumah makan ayam bakir Bu Mami ku rumah satu aku wis ayam bakur Milo. Saya ngawur jauhnya balarin. Dipacang nih alun-alun balu gede. Apa kena gambarmu ya orang enek. Bintang tahu kena gambarnya kluduk orang enek. Bintang tahu dia gelowoh. Gelowono. Pasang nih alun-alun. Untran-untran ku mulai. Ini sebabnya kok dipasang nih alun-alun. Iya ya. Gudeden kuntul. Orang. Besok bintang tahu ini mas gelowoh. Gue liat gelowoh ini. Aduh, Yulusi. Nek gelowoh sama ya. Dipasang nih alun-alun kita. Iya. Di sawaya-waya gelowoh kinci. Mulai di kecekel karek goe nang ngetane. Mbok anu, Gus. Mbok iki kan yo masyarakat iki sesuk bengi ana sing nyusul mriko. Oh, masa. Nah, penasaran Mas Glowo iki sing ndi? Lho Mas aku. Mbok karo sosialisasi. Kok sosialisasi apa wong cek iki ora tadi sosialisasi iki wis kon dindi. Kok dindi ngawur nek iki dadi bintang tamu Pak Jakun berang ning. Lah, domo. Melu teh apa yo melu Mas Minto karo yen liwat aku kel. Ya, trek ke Sragam Bali. Oh karo jitul. Dek malah nek jitul pantes bareng glowo kaya botoh pitik. Udeng-udengan iki. Malah kaya brudin masalah. Halo. Iki apa, Mas? Ana sinden kene. Sinden kene. So sinten putri yang diceritake asine omahe saka kene. Asli iki. Iya. Oh, kene Put, ngadek kok kene. Ora ketang sepote. Tak tak dadak jleng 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 jleng. Nah. Ya. Orang bareng gitu. Omong tak datang, ceng. Di sini tu, omong. Ya, Putri, Angel, Lita. Coba balik durasi. Ingat durasi. Durasi. Kalau durasi ni kipeh nak keluar, sosialisasi. Durasi. Macam Putri. Bumbung durasi ni ono. Jadi awak pun lembab kok sosialisasi. Neng binangun, binang. Kalau misalnya desa ni nanti. Kalau Sambirejo. Wo Sambirejo. Sambirejo ini dah. Lar meriko. Oh lar kono. Lar meriko. Duh, lar jorong terus meriko rono. Ini ngalor. Ini mengur Jaya Indo rumah satu. Ini lagi duli laut di sekolah. Ini sopok kayak rumah satu. Salah ya ampun. Ini yang mau nukui. Ini kena nih. Lu si Raisa Nyiden ya goro-goro. Coba. Mumpung ya ini. Lembang.
nembangnya sih ngenek nuansanya gamelan. Soalnya sebenarnya sih sinden. Tembangnya bebas mongon tak pas lagi sampean. Oh, jadi nuansa gamelan ini maksudnya tembang sih ngenek gamelan. Campur sari. Dicampur musik ya kena. Apa dong? Ini tengah semara. Oh iya. Ini tengah semara. Ini tengah semara kok gamelan gitu. Ini ya orang popo. Orang popo. Maksudnya sih orang kena digeser. Sing orang kena digeser ini. Coran ini dong didungi nganggo jiro lumo. Jiro lumo. Mana lo? Meluji. Tapi dia sinden. Sinden. Lu ngerti tengah semara? Iya wes yo rao. Pun masa gamelan tak nyanyi ni dewe doan. Harus suluk. Ya lu ngerti tengah semara diatur ke kontring. Oh,
aja lali titik luthuk. Ya dawuh. Ngubungi nonton bintang tamune Glowo. Tenan kula yo nusul mengko dalu. Wo sak ora lali Glowo ki anggenmu kancane Praino dhek ora tau leren dhek. Luar biasa. Luar biasa dulu. Tenan. Wah, kancane kancane Praino MC manten. Tapi yang ngono kuwi kudu ngono berkembang, berkembang. Elekun. Cara uripe dhek iki nyelat mekrok. Dek nane nek wong ngebong boto di MC iki ora. Ora trimo wong ngebong boto dhek wong banyane di MC iki karo dhek. Pengen ro kapan-kapan. Ya pengen kapan. Sing penting kan dandan bali nek. Eh, kon dandan bali nek kan. Ape, ape. Kaget aku. Tangan lak delok sesuk. Baru diwedhaki kaya bagus-bagus bae kaya leak ya. Dan Intan Budi Legowo. Nggih. Kene. Lula lula le le lo le oh tak tak tu mau sempat tersendat, tersendat. Ya, tidak masalah. Karena nengane nembang, ya, solane blambang. Ya. Timbang nunggu harapan yang enggak pasti, ya. Lebih baik nunggu harapan jaya. Oh, ngono. Awakmu golek besa ya. Budak sakoke tan. Nggih, nggih. Berarti awakmu nembangmu iki mau tak gawe sak lagu punjul setengah. Kayak mau. Saiki dinggo nambani rasa kangen awakmu nembangno digawe telung lagu tadi siji. Terus piye tebange apae? Angel lho sak telung lagu tadi. Telung lagu angel tadi sitok kuwi. Kuwi medle lho, medle. Kak masuk wae. Apa wae? Medle, medle. Medle lho kuwi. Heeh, iya. Medle lho. Lah lah watu diguak. Rumah sak. Wis tak omongi to, mangan pentol ileken de. Lho urung di. Enak bakso ki mah lho tenan lho ning ndi wae. Lah enak lho. Aku tuku 10.000 duwe bonus duduk. Tak kotak lho. Bapane dirungokne tenan. Duduke ora bonus. Kuwi pancen gawane. Lah ngomong bonus duduk nek mek mlinti. Lah mbakku lek aku ning gone ibuke Fuad lho. Piye? Tuku tahu lho bonus lombok mau. Masak. Wong e lek yo ndagel. Mas, lho bonus duduk nggih. Aku yo guyu. Karo masak lek kuwi jenenge wong e fakule familier. Nggih nggih. In tan lagune manut sampean. Ya. Ya ini. Egois mawon. Wah, oh, ambek. Oh, dadi wong ki ya egois ra apa-apa ning aja duwe jiwa adikang, adigung, adiputra kuwi. Heeh. Kowe kowe ketoke bar mbodekne mobil kowe ketoke. Adiguna. Kan mau wong sing bis sing adiputra. Ketoke bar mbodekne mobilmu iki sate mau dempuli. Kaya roh. Egois sing pitan lha. Egois silindro menyongo. Oh, lho. Ya ta mlarat ta. Mlarat apa lek nek embul ngono gedhe nyekemes karo karo. Wah, yo kisiane, kisiane klitik lutuk apa intan apa krisnya. Bahasa punya kemes. Rumah yo. Wis kok iki kabeh teko lho iki. Lho iki. Kaya ngapa lagune egois. E G O E I S. S. T-A-R-I-K, tarik M-U-N-G-G-O, monggo lah, cekot dot, cekidot, angel angel cekidot thank you.
dendam egois. Wah, gasmu kayak metu lisan. Rumah gas apa? Gasmuk. Gasmuk ya, Pak? Gansmuk. Geluk, geluk. Asam, asam. Geluk. Bosomu ini mana nih bosomnya wong katrol. Coba kita separa esok, jangan gue. Jangan pun esok tenang nih. Jadi tutup karo ini, prigel pengajuan. Lagu ini tak pas lagi sampe dok, karo Jumeneng. Iya, lembang. Buat membeli berdua, selamat menerima hidup baru. Semoga berbahagia selalu selamanya. Buat Pak Wito, so ibu. Moga sukses selah. Selalu. Selalu. Alik nyuwun pangapunten sonten kala wau. Wonten pringose diloke kaya wit cengon. Wonten. Kunci. Wonten Pak Adi mlaku piyenipun. Blafer. Wah, blobo Mas. Wayangan saiki. Telung wulan kepungkul wis dipoki. Wah, astu Pak. Temancau nduk jemeneng kaya ngapa. Lembang sing cocok karo kahanan bengi iki nduk. Heeh, ketoke apa? Kabut pagi. Tembang kok kabut pagi. Tembang modele kaya sarwa kabut. Kaya ro anu lagu ni Tatalia jaman biyen. Uang. Napa ndok prigel untuk isu-isuan? Style kenduk dire. Ora, ora. Style kenduk. Kaya langit e nek ngoten. Kaya langit tapi bumi. Ayo. Kudu menyesuaikan wong latihan sampean yo melu. Nggih, nggih. Sampean sing ngukur kekuatane pemusik karo pengrawit aja aku tok. Dadi kanca-kanca ya harus mengukur. Sebab bocah. Lah nek kon termasuk grup gatel. Iya. Oh, gatel kowe. Lah ngukur ngukur ki maksud gak? Wo iki tau tinggi gladen, iki tau urung. Wo iki sajake awake dhewe tau dolan rene. Wo iki awake dhewe urung tau dolan rene. Iki menika ingkang sampun dipun rantam kalian kanca-kanca musisi. Tembangipun Bumi Langit. Kaya langit ambe bumi. Bumi. Kontri. Oke, cekedot. Hadi sih sih kidot. Sewengi ngene, Pak, sewengi. Enak iki. Lek tetep lah. Thank you.
tentangnya kaya langit nanti bumi. Mas Kritik jawab Mas Gareng. Mas Gareng. Ini ngasih para injang aku tak nuntung nilai lakot. Aku terima kasih Ramwe. Muga-muga mahani berkas daya nih. Amin, amin, amin. Muga-muga sing delok selamat, sing ditanggap selamat, sing nimbali uga pinaringan selamat, pinaringan karayan saking Gusti Kang Maha Pengasih Batin Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alamin. Kupat lepat berliwat dun selamat, mugi-mugi bisa saged sarangan makempan nyambut. Aduh, ayo terima kasih lah, betul. Terus antarane negara Magodo lan negara Giri, Bro. Giri, Bro. Kaya ana wujuding tambur sing diarani ya iki Kiai Tambur Gurnito. Tambur Gurnito kae kapornyata bisa muni dhewe. Pendak ana mungsuh, pendak ana pawongan liwat, mula datan mukal kramunta mesti dikawuri dening Prabu Jara Sandha. Ora. Tambur kaya kok bisa muni dhewe tambur apa kok ampuh temen. Mula layak to layak negara Giri Bajra iki negara sing matur pendak ana musuh teko Prabu Jara Sandha mesti weruh. Mergo pancen kapornyata Tambur Gurnita kae muni dhewe. Tambur apa? Ngene, Yayi. Loro-loro gawe nglebur tambur ngiras pantes ya kuwi ngruwat marang penandanging Prabu Brihadrata. Prabu Brihadrata kuwi sapa? Kene Yayi, Jara Sandha kuwi watara duwe wong tuwa lanang Ratu Negara Giri Bajra ya kuwi ingkang jejuluk Prabu Brihadrata. Prabu Brihadrata kuwi biyen sadurunge duweni anak kuwi garwane ana loro. Wekasan wis mataun-taun nggone bebrayan ora ndarbeni momongan. Banjur Prabu Brihadrata tapa brata antuk wujuding wangsit saka dewa kudu golek pelem pertangga jiwa. Bareng wis antuk pelem pertangga jiwa banjur digawa bali mapan ana negara Giri Bajra. Gandeng garwane ana loro. Mula Prabu Brihadrata kuwi kudu adil. Pelem pertangga jiwa disigar dadi loro banjur didewenehke marang garwane loro-lorone. Banjur lahir bareng lahir Jara Sandha bocahe sigar wujude ora mesra dening Prabu Brihadrata banjur diguwak ana tengahing wana. Kowe kok malah ngerti dadi anake sigar. Sigar lahir banjur diguwak ana tengahing wana dipanggihke dening Nyai Jara sawijining
wanita yaksa. Pekasan ditembuke dadi siji wujud Prabu Jarasandha. Rumangsa ora trima bareng wis gedhe, wong tuane Jarasandha disiksa. Prabu Bryadatta kulite dibeset, banjur digawe tambur kae dhewe. Kapor nyoto kena diarani wong tuane dhewe malah dibepeti kulite digedhog dudu arepe dhewe dianggep bapak iki kulit kebo apa piye Asuna wonten jawuh Koko Prabu loro-loro gawe ngruwat penandange Prabu Bryadatta ping pindhure jebol tambur jempare ngene iki ini orang gampang mlebu ning negara Giribajra. Awake dhewe ento wujud Prabu Kresna, wujud Werkudara, wujud Arjuna. Ora murung iki mengko malah dadekke swasana kadinangan dening Prabu Jarasandha. Kejaba tambur kae wis jebol, diabilan pun kakang kudu nyamar. Nyamar kepiye? Aku dadi Resi Kesawa, kowe dadi Resi Suparta. Banjur kowe tak dandan Resi. Sapa ya? Oh iya ya. Resi, sapa ngono? Resi Bilawa Bakul. Come on.
mandir kumampang letik manggolo kubu sing sewa hulut Pak Toro wis wadha suwe gone pamangku sakloron Hamsa lan Dimoko golek jangpe ratu satus negara mung kari kurang telu nganti sakene ku durung bali maparing negara kene Bos. Yen mangapunten. Lajeng menapa ing nedah kula lampahi Kanjeng Rama Diwaji Prabu Jarasandha. Saya simo. Nggonku ngene iki wujuding sesaji rudra iki aja nganti kasep. Sebab yen lan kasep patokaku napa pangguman saka Sang Dewan Bathara Kala. Ning ewata dene yen to nggonku nglampahi wujuding kewajiban iki rampung, bapakmu Jarasandha iki bakal dadi wong pidudul. Digdaya sakti mandra guna tanpa ana sing ngalahke. Tersih bapakmu iki pilih tanding. Yen kala ngono nganti saiki dari tandha pitakon. Golek Brahmana timbal ana mrene tak takoke langsung. Resi Kesawa iki sedulurku lanang ya Resi Bilawa kula Resi Suparto kowe pendito kabeh ngestoke dawuh ngestoke dawuh kowe mapan ana ngarep dhewe apa jenengmu nami kula Resi Kesawa coba kowe tak timbali marak ana ngarsane ingsun ya ingsun mung kepengin weruh manut panar kamu panrang wangu uripe Jarasandha mengarep iki piye aku bakal ngeneki sesaji rudra unjuk Sang Dewan Bathara Kala ning nyatane apa adi-adiku Hamsa lan Dimoko sing tak utus golek sono nganti sakyene durung rampung sawangen kanthi weringi ciptamu yen kowe bisa nyawang Bathara Kasan banjur pratitis uripku dadi mulya iso ngeneki sesaji rudra tak wene ganjaran kowe Prabu Jarasandha kowe ratu sing angkara murka mula ora mokal kamunta cendhak umurmu Donmu ngeneke sesaji rudra ora bakal kasembadan. Sebab kapornyata utusanmu loro-lorone Hamsa lan Dimoko. Dingera iki lumak mapan ana negara Ngamarta. Asa golek jangkepe ratu satus negara ora kasembadan malah mati. Mula ramukan kowe sedhi lengkap bakal nyusul adi-adimu ta utusanmu bakal mati dina iki uga kowe lah. Yo.
kahanan ning bumi. Faktor kowe tak utus supaya ndongake aku babakan sing apik nerawang babakan kang bersih. Ning nyatane kaponyoto aku malah kok dongake mundhar. Iki ora donga, iki kasunyatan. Kowe ngerti Hamsa Dimaka? Hamsa Dimaka wis mati. Ora perlu ngarep-ngarep marang utusanmu. Papa dileki ana sing bakal nibake patimu utawa nulung marang kowe. Tinggal semengko mapan ora pangayomane Gusti Kang Akarya jagat. Iblis anak pengen modal kowe Brotasena. Wisata dawu sinuwun. Kowe belani bapakmu, mboten. Yang tersipun kula menika mboten sarujuk kalian pakartinipun ayah. Bapak ilangi. Bapak menika berarti bekakak ratu satus negara menika pakarti ingkang lepat. Ratu satus negara wis dikunjara. Sampun namung kirang 3 sampun pikantuk 97 negara. Dina iki giringan ing negara Kamarta. Kon ngrawuhi Aditara para Pandhawa ngeneki sesaji Rajasaya. Ning wingin kudu lila legawa lan tuntas batin ikhlas atine. Wis matur nuwun. Ora ratu sing seneng turu. Ora ratu sing gampang mudhan. Dik doyong lorot karo sekti, jaeng palukon. Kasining sami lorot grek, ah kaya wuku. Kaya urip anek Hamsa Dimaka kowe tak dundasis tamat uripe mati saiki ndase tak duwaru sapa apa sing urang kae lak dilangkai barang kok urip piye iki susah kakang. Aja terus omong dhewe wae. Pun kakang lek ngecowoske mau ora kok ngokke. Kowe mateni jara sandur ora bakal bisa kelakon nek kowe ora nggunakake akalmu. Banjur piye carane? Kowe terus jara sandur kowe mau dumadi saka apa? Saka bapakne karo mbokne. Lho kosik to. Oke. Watara Prabu Bryadanta nggone tapa brata oleh apa? Oleh pelem mana lagi? Pelem pertangga jiwa. Wah enak iki sik to. Pelem pertangga jiwa iki lek ditinggal disigar gak diloro ta mergo garwane Prabu Bryadanta ana loro banjur lahir lewah utawa paron-paron. Banjur tempuke dening Nyai Jara. Wekasan diopeni bareng gedhe mateni bapake. Hari itu mati sama pelem pertangga jiwa. Siji disigar dadi loro, carane mateni. Wah. Ora omong kan mau kudu digoleke pelem. Kosek ta. Sigareng.
Agung gratis sang Broto Seno yang tanggah suku ningameh tak kiri kasih garma bidane pecah latar itu berlaku yororando Koro sing dipunjara mapan dhewe Pakundaran. Kowe dineki luar saka Pakundaran. Melu penjari sun. Aku raja putra negara Giri Basa. Ayat seno aranku. Nyekseni sesaji raja saya ning negara kapan. Wis padha kumpul. Oh, sampun, sampun. Apa para brahmana pitu wis mlumpuk? Sampun, sampun ning wis aja kula kek kempel. Muga pancen mboten disiapke. Mboten disiapke. Kudune nungguhe ning kene kudune. Kudune nungguhe iki. Wis saka pendan pisa. Wis saka pendhita Jawa Sina, pendhita Durna, barang niku enten kudune. Iya, Kakang. Iya. Raton para brahmana nggih ratu-ratu sepuh Prabu Maswapati nggih rawuh Prabu Salyapati ingkang pamaning Mandaraka nggih rawuh ngono-ngono nggih ning ngantos wonten ing pagelaran Jawi matur kula pasake dhateng jengandika kula nderek Koko Prabu kados pundi yen ngaten dipun wiwiti adan-adan sesaji ana daha ya Sesaji Raja Soyo menika diwatan sah mboten sah. Sebab antaraning ratu status negara ingkang sami rawuh ora sakabehe sarujuk tuladane kula. Kula nami kula Prabu Sumala, ratu negara Candi Bura. Ratu negara Ngamarta ngene iki Sesaji Raja Soyo mboten kula anggap saged kasebatan. Sebab klebon wujuding glugon ingin menang ratu Ndarawati Prabu Kresna niku ratu letek niku ratu ingin murang toto keminter minteri marang liyan wonten Prabu Agung Duran Prabu Kresna eling kelamun to sang Supala duwe nguni nalika maksih alim tansah dipun tulungi dening Prabu Kresna ning wondene datan darbeni wujute ngrasa panarima malah mumpah-umpah marang Ratu Agung Darwati wis jarak Prabu Kresna rambak kaping 100 jumbuh lan menjanjiri Prabu Kresna Supala wis jarak we'll be right back.
sebab menika tau-tate njarak dateng kula yen kene uripe gumantung kula. Kula tulung. Ora ndarbeke panarisma ning malah rumangsa kula ijeng-ijeng gesangipun. Ampun ngantos kuwatir, menika tanggung jawab dosa sing nyandang Prabu Kresna. Ampun tersani ini kalau kali penjian yang ngarepe tamu-tamu para raja ini kan di raja ini mungkin itu belas enek enek panjang ini ngakakor kecuri rame malah ini lagi sepi bukan apa-apa roh undur mawon kapan-kapan dia jino negara apa di jalur ya. Jangan kau ngaku kata menjadi orang tuyo. Pancen patuh ratu agung, kalau nama kau mencetakan ratu kang sembuh. Dewi pawaran bintang solo. Jernih anaknya ngaku tak akan saksi lo tuyo. Jadi sama yang sakut sakit kas badan. Ngempalakan ratu satu setengah hari. Ngempalakan poro Brahmana cacah pintu ingin moco motor rahayu lan uji dikir. Mugi-mugi kanthi srana kados mekaten nambah ana kajayane negara Ngamarta sak utuhe ndara. Mboten namung paduka para Pandhawa, mboten namung paduka para-para wira tampaning praja. Najatos sing kagungan dalem ingkang menurya Bapak Hadi Suwito kanthi sarana wungan dalem menika mahanana berkah. Mantene ya dadi keluarga sing sakinah, mawaddah lan barokah. Kabeh manggih keselamatan. Slamet sing nanggap. Selamat sing ditanggap. Selamat sing ditanggap nih. Selamat kabeh sing padha nonton.